sembrana Anglamarku durung diwangsuli kapara kowe nyempalani kawanku yo mergo saka tumindak lan pakarti ngono sing ora becik yen kowe durung ngerti tak wene ngerti tenane Kang Mbok Sekar Kuning kuwi mono calon garwane Kang Mas Panji Calangsu ning kawono sithik Kendal Bondowani kowe ngelamari kelawan Kang Mbok Sekar Kuning sing tak jaluk aja tok bacutke bali tiga kosong balen kowe bali negaramu yen kowe dadi pepalangku rawen atas malang-malang Kabar
Bupati Bragas. Kanjeng. Ya jeng piye? Kanjeng Rama niki rak calon wali kula. Iya. Kula kanthi menika nggih ampun dipun percaya. Bos luwet. Kula mboten derek-derek Kanjeng. Oh. Kanjeng. Ya jeng piye? Paman Patim niku ampun dipun pejahi. Lho, perkara Amin. Niku pesugiane Kanjeng Rama. Oh, ngoten ta. Iya, nggih warung. Parangka tegese pesugihan. Iya diajeng piye karep piye? Kanjeng, kula saguh minangka dados garwa panjenengan. Ning kula anggadhahi panyuwun. Lumrah, Mas Wisis aja breno. Lumrah teh. Reto. Wanita dikersakake priya duweni bebono. Nyamping tetek Mas. Apa kowe njaluk salah sawijining mata? Mata. Makane patih bos. Mari kakek dadin waras. Ampun niku penting. Banjur apa ayu bana kowe? Panyuwun kula namung setunggal. Waton saged nyuwanaken Sekar Pudak Kencana menika badhe kula switani. Nek kowe kabutan apa kowe tak jodohke lan wong mboten lah. Aku wis tau ngerti bentuke sing ngono. Paling yo rinti-rinti kok pelem kodhok. Recian sampeyan iki kadang kula. Sing iki kanggo. Bojone jenengan. Ya Allah Gusti. Lho kowe kersa apa piye? Kowe kersa apa piye? Nah, dipun parengaken kula boyong. Dados garwa. Golek telu-telune mboten. Sekar Pudak Kencana. Iki prajurit kene. Masuk nih. Kene. Kene. Apa kowe wis ngerti wujute Sekar Pudak Kencana wek? Apa? Ngerti? Tahu? Makasih lho. Janda bolong. Janda bolong. Kembangane jondo. Janda Pikir roh ora iki nang mikir. Saya udah dia. Mana nanti ngertos? Wujudipun kuning madhepipun ileh. Kuwi jenenge kembang matahari teh. Ora kanggo mboten kembang matahari. Napa? Pati mboten mundhae kembang kembendek. Goblok. Itu Katen mawon. Saya sekali dosa diten naik kembang boyong wonten bedak. kaya 40 dina tak boyong ana negara bedas payung. Ya ngono. Lah iya coba boyong. Monggo ya. Aku tak bae-bae to. Saronipun Kang Mas Panji Carangwasna anggenipun saged jejodohan kaliyan kanggo Sekar kanthi sarana Sekar Pudak Kencana ing mangkinipun badhe dados atur wonten ing Jenggala. Aturke ora ngersane Yayi Prabu Kanoman. Kados mekaten. Pramila sawetawis kula nyuwun pamit badhe wangsul wonten ing Kraton Jenggala. Kaya ngono. Monggo-monggo. Mboten menapa Kanjeng. Kowe iki aja kaya ngono. Mangati kalih Sekar. Kowe wis tahu kula tetep derek cari menika sampun bae Sekar Pudak. Kaya ngono. Nek kaya ngono kok tidak. Piye warake, Pak Mas? Nggih, ayo Sekar Pudak. Ayo. Monggo-monggo Rama.